enak gini ya. Idenya Mbah Angon lagi, kita begal guys. Guys. Magetan lek. Hah? Magetan. Oh, Gilang mesti ngepron nang kono. Ketok lho, kaya Mas Habib lho. Wis get ready ge. Lewat cah. Cuk, Gilang iso nang kono. Jangkrik-krek Gilang sing terakhir last hit. Untuk si tok-tok. Lah ditembak sik. Enggak. Gilang mesti nembak sik lho. Diriku. Waduh. Mas Angon sini, Mbak. Mas Angon. Nembak sik waduh. Aku lali nenek apa? Batiku sik waduh sak wikat aku ngono. Jirat. Anu, peredam sniper itu anggone lang. Tuh tak ratakne dhewe. Terus tas kuat ae. Peredam sniper itu anggone Mas. Mas Angon. Nggon. Tabrak dong. Ndi peredam sniper apa peredam air wi? Minggu Air error kan ini. Oh, Air ya wis kan aku. nganggo iki. Aduh. Konyol. Besi waduh kayak aku kayak redot lho, tupai. Enak. Kaya. Anjir. Bacot. Wih, enak, guys. Sesuk podo kapok lewat kene kabeh. Tembak Gilang, idene Mas Lah Angon. wong iri pe kok. Ora eneng lek. Ora nek. Nyepet piye to mobil iki? Kok iso nyepet? Pet watu kok. Terus ketembak jauh. Kedok sisi dah. Mas Angon tulungi Mas Angon. Gen dilawan Mas Habib sik. Gen dilawan Gilang sik lah. Ning tidak. Awas lang, ojo ngasih kedok lang. Ojo ngasih kedok lang. Sumpah ojo ngasih kedok lang. Ngaman awakmu lang. Sing ngono. Cuh, ora entuk jauh. Tandai. Mampus. Diserai mobil. Oleh M24 ra, Mas? Wis get dirasne to. Lah kae sing ngateni aku ning gudang telu. Wes, Mas. Tahu karo apa, Mas? Yo. Karo itu kilau. data tek-tek. Iki Beril. iki malahnya opo? Beril. TPP. Ora entuk kill, ayo sakit zona itu. Yo ayo to. Ora entuk kill kita aku. Wah. Mas Habib jentekne Mas Habib. Ora aku entuk si Tom ono. Wis healing suwi-suwi. Walah sing terakhir sing tas lebih Ini ora oleh menengah. Cangkemmu. Ora. Aku entuk siji sing ora, Mas. Killku loro tok til. Tenan, killku loro tok til. Mantap, sing penting mantap. Tembaki. Wong telu. Woi, ngerti-ngerti wis nang kono ya anjir. Weh, koinku lebar, Mas. Los Dut, maju Dut. Arep dikapakne aku yo oke iki koinku. Piro koinmu? Ayo poinnya piro Suwida. hitung kabeh iki. Suwida. Tidak, Mas Angon piro? Benku sithik mau tak nggo jajan sana. Kamu piro lek? Tekku Suwida 100. ngono. 105 tekku. 124 aku. Loh, hilang. Kok flare Meneng-meneng. Kok flare kan iki. Ya kari wong sak squad delon iki lho, wong pitu. Bensin entek. Wong pitu lho. Lidiknya. Bensinnya tak tekek bagasine mobil mong kae. Di glontorne ra wis teko nggon iki. Glontorne kok.
Kare sak squad ya. Mbok glodor ya, Mas. Kare wong Ayo, telu tak, iki. bro. Ning omah ngarepku lho ketok aja. Set up ning omah ngarepku wae. Gak asik ah ditonton ah. Musuh, butuh player kan ide ya. Masa kur nontoni wong ngehil ae kan mau. Wong duwe ngene iki wong duwe ya. Wes armor, tuku kalau M2 pada orang. I got supplies. Halo, musuh ing kono. Ngerti Mas? Alah, ngehil nih. Oh iya. Wes, koyo mek-mek. Ning omah ya. Watch out. Ra cukup duitku tak anggo tuku M24. Akhir-akhirannya lah dadi kota. Kok kayu M24 ya? Kalau ning dhuwur ya. Mesti ras wis dulu. Ada Jo. Celek. Dipuk Watch kene out. iki lho penak. Aku tak nang WT. Ya wong Watch out. nyemok iki. Aku sing nyemuk. Kene-kene melu aku ae. Cuk ning shelter. Juh kalah zona neh iki Oh, kowe main aja. flag kuwi. Mobil awake dhewe nek bensin nih. Wonge maju yo. Astagfirullah. Lah. Akhirnya kita joget Nah, bareng-bareng. Luwih gede. Wah, aku tak headshot tiba warang malah You're the wong best. ngenok nih. Sama kobokan. Sama kobokan. Tim tak Aku pilih headshot tak sendiri lek. bolak-balik loh. Ting tak ting di. Joget-joget, Bang. Oke, aku. Iya. Kill siji. Nyantol. Gila kill siji joget ora wani joget. Merkaban nih loh. Ora aku keretok loro, Mas. Sing keri iki tok loro tok. Tenan ra Kita pusing. toko Mas Angon. Ya bahangon. Sita. Aku sing headshotnya kelanting-kelanting malah gak kenok ning ngarepku pas.